Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Nalikane ono hubungan pemimpin negoro Songko Karikom, ono tanggal siji tumeka tanggal 2 Maret ono ing kutha San Pedro Pilis, wis poto rembukam kanggo nerusake cipto tining single market and ekonomi lan sokongan songko macam-macam sektor-sektor ekonomis kaya dene sektor tetanen lan pariwisata. Soko wigatine kanggo ngencengake produksi ono ing Karikom, sarang kanggo wilayah kawicaksanan, industri le produksi kanggo nambahi wilayah kapicakan sing wis ono. Ono ing rapat iki negara Suriname diusulake nanggung jawab. Ono Kementerian Ekonomi Sesaken, Ondernemerschap en Teknologische Innovatie, wis diawiti virtueel kanggo proyek Promotion of Energy, Efficiency and Distribution Generation in Suriname, ono dina Jumat tanggal 2 Februari tahun 2022. Direktorat Teknologische Innovatie, nompo US dollar 250.000, songko IDB, kanggo bangun panel surya. Tujuan iki kasusun songko komponen telu ngerangsang kanggo gunakake panel surya ono ing negara Suriname, ngerangsang energi efisiensi ono ing bangunan ono ing negara Suriname, lan nambahi kapasitas sing wis kasebut mau. Kementerian Volksgesondheid ngakoni wigatine tantangan saiki kanggo kelungan staf, ahli spesialis-spesialis, lan ono ing macem-macem spesialis afdelingen ono ing babagan kesehatan. Kementerian wis poto hubungan karo Akademi Sikenois Paramaribo lan Fakgroep Kindergeneeskunde, Neonatale Intensive Care Unit, kanggo golei model-model keluaran. Lispeciori Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.